Hari ini ketemu lagi, sobat mancing. Beberapa hari ndak hujan, cuaca panas, tapi tetap semangat. Beberapa titik spot di Pare Kelep mulai turun kedalamannya, tapi kita coba yang lurus. Kemarin biasanya kita yang di situ, ini kita yang lurus, Mas. Siapa tahu undrup. Kemarin undrup soalnya, siapa tahu masih undrup. Di sana sudah ada satu orang tuh, Mas, itu master betulan tuh. Kalau saya masteran, Mas. Saya tak golek pring sik, Mas, gawe anu ya, Mas. Ini, Mas, aja ding kanggo, Mas. Nah, oke, kita di sini, Mas. Itu ada master. Agak nyeblok-nyeblok, Mas. Untuk lebih safety harusnya pakai sepatu bot, Mas. Kita ndak pakai, biasanya pakai, Mas. Sepatu boot murah-murah, Mas, nggonku, Mas. Tukune sing murahan ae, Mas. Ini lho, Mas, seperti ini, Mas. Halo, bosku. Waduh. Hah. Wis kene tak video sik. Wis entuk akeh to jenengan. Wah, jajal, Mas. Ini mastere ini. Ya? Gentes aku. Ya sampean gentes yan. Oh. Wah, yo nembe berarti undlup pol iki. Wah. Mathuk njajal sepiro? Aja ora. Ora. Lho, Mas Man nduk sakmene. Waduh. Ini mastere Mas Man iki. Wah lalah. Pol-polane iki ngangkat iwak sepiye. Tapi nak nggonku ya mentiyung-mentiyung tegeke, Bos. Iya. Lah nggonku tegeke murahan kok biyendinge tegek ngenekan. Iya, padha wae. Jan-jan. Wah, wis ngeper aku carane ngono. Ah, wis. Hei. Duh, ini, Mas. Kita lihat dulu. Rawani, Mas. Kadang mesake aku, Ji. Ikannya, Mas. Oh, omonge edan. Neng kono kuwi malahan. Wah, tiwas nggonku kaleng embere tak. Lah nek ning kono ku walah sampean nyemplung 5 menit entuk iku, Pak. Koyokan kuwi ya. Ciri-ciri. Kuwi to nang kono. Ya kan dari kuwi to lembut-lembut. Nah, ini Mas ada dua titik spot. Ini daerah sini sama Glombiaran, agal-agal ya, Pak ya. Ya ter ya. Oke. Ini yang sini lembutan koyokan berarti ter. Ini senior sepuh kita, Mas, nih, Masterman ya ta. Wes pokoke jos. Podoe Mas Agus mancing terus pendak dina mancing ya, Bos ya. Wah, sing penting asik dinikmati wae lho. Nah, tapi nek entoke terus perlengkapane ini wah. Tegeke ngene ana, Mas. Ra kuat tuku aku nek iki. Wah. Sis. Nomor 3 sing anu tak gowo, sing iki tak gowo. Heh. Wah. Ekspirates. Ekspirates. Wah, jan. Wah, wis. Iya. Wah, jan. Ini tapi tenang, Mas. Mancing tuh masalah ikhtiar dan hoki ngoten muter nggih. Jadi yang penting kita asik, sesuaikan dengan keadaan di spotnya, terutama keadaan kantong kita. Kantong saya terutama, Mas. Wah, ini nak tege-tege ini, wah, sapa pengen wis jos kuwi, Mas. Wah, gelo. Muter. Iwak ngono ane. Eh. Oh. Bejan iya. Ini masternya ini masternya juga bilang gitu, Mas. Jadi mancing itu bejan. Itu Pak G. Jadi ketika apa ya kita sudah strike nak bejo lu petil-petil mbok gratel nomor gerang. Nah itu. Ketika kita bejo gratel lembut iki ngunggahke gerang ya teko munggah. Ngoten ter nggih. Iya, betul. Jadi ini untuk emang kalau ketika ngangkat ada teknik-teknik tersendiri. Ngoten nggih Pak nggih? Iya. Nah itu yang membedakan yang itu. Ketika teknik itu bisa dipelajari, bisa. Tapi yaitu dengan catatan aja seminggu pisan mancing. Ngoten nggih Pak nggih. Tiap hari. Lah saya itu mulai mancing sejak Covid Pak. Jadi termasuk pemula toh Pak. Oh, pemula saya toh. Nek nang kene nek ngene aku nembe setahun Pak. Mosok? Setahun, tapi nek kolam. Oh, dulunya beliau kolaman Mas. Di sini baru setahun. Boros kolam. Borosnya di gimana Pak? Mulwal. Oh, sistem Galatama itu ya Pak ya. Iya. Aku ya ora wani ning kolam paling ngindik-ngindik ngono tok wis jan. Ayo to Pak dientukke strike Pak video. Iki mlebu YouTube tenan iki Pak. YouTube apa sampean? Mas Agus mancing terus. Oh, Mas Agus mancing terus nek salah kae nganu nang TikTok iki. Heeh, TikTok barang. Seneng mancing ya apa? Iya, seneng mancing. Aku meh nang TikTok ra kuat HP-ne, Pak. Memorine, spek HP-ne. Apa jenenge sampean? Mas Agus mancing terus. Tak bukake. Heeh. Tampile kapan sesuk? Iya. Heeh. Iki nak hari ini tampil sing saiki wingi. Nah saiki tampile besok. Wah, pokoke ini untuk lumute beli ya Pak ya. Wah, ini ya pas kelas master lumute ini Mas. Wah lho, tuwek keklek. Padha sing video tapi ya urung keklek ding tuwek. Aja keklek lho Pak. Iya. Masa Pak? Jenengan saya piro? 55. Oh ya sak kakangku sithik. Iya bener. Tapi jenengan awet nom lho Pak. Wah, aku hiburan terus ngene iki Mas. Ora tahu. Selain hiburan terus apa Pak mergone awet nom? Duitnya akeh. Sing jelas pokoknya enjoy asik iki wis teko penak Pak ya. Penting seneng. Iya. Awet. Nah, menungso nuruti kurangnya tetep kurang terus to Pak. Lah kapan hiburane, kapan mancinge? Menungso kok durung tau ngalami mancing iki berarti dudu menungso Pak ya. Hobi Mas. Hobi. Nek aku ono merata lah wong hobi mancing kabeh. Sing mancing wong ukuran ku akeh to. Tapi kolaman ya Pak ya. Ya ora ya jeneng kene. Iya. Jersine bagus itu punya master itu. Wah, luar biasa. Walaupun katanya baru setahun tapi di sini sudah master beliau ini. Soalnya backgroundnya kolam Mas. Lah mancing nang ngene anak bar nang kolam karo merem iwak munggah to Mas. Nah itu bedanya seperti itu. Selama 1 tahun mancing terus rano prene kecuali bodo Idul Fitri. Poso dibulke poso. Poso full. Golek setoran bodo iwake ben berkarung-karung. Nggih to Pak? Iya, ya, betul. Ini jersinya bagus, kacamatanya bagus. Nanti seandainya ada yang mau saya taruh di link ini Mas. Ini wah. Wes ini sudah komplit bootnya, sepatu boot. Aku gak mau ngomong Mas, aku ndelalah ranggo sepatu boot toh. Nah, iki tak contohke sepatu boot itu. Seandainya ada yang seneng nyobok, cocok untuk sepatu itu ya. Ngoten Pak nggih? Betul itu. Aman lah. Aman, yang sedang lebih apa? Lebih nyaman ngoten toh Pak? Soalnya mancing itu perlu aman dan nyaman ini. Itu undul-undul, Mas. Ayo, Pak. Strike siji, Pak. Waduh. Ya tapi ramai itu jenengan gratel gede, Pak. 6. Wah, ini nomor 6, Mas, ya. Jadi ketika kita mang di tempat seperti banyak ikan agal-agal, sesuaikan, jangan seperti saya. Sayang ya berandang-berandang nak nggo gratel cilik toh, Pak. Apalagi di posisi seperti itu. Tapi untuk gelombaran kail kecil udah apa-apa, Mas. Nah, tapi sekali lagi hoki itu loh, Pak. Ngoten, Pak, nggih. Nggih. Nah, itu. Wah, wis jan jos. Ini itu kita hari ini berkenalan dengan master yang sudah dapat. Ini tempatnya di Ndeles, Kulon Ndeles, Mas. Nah, ini ya. Ndeles bener, Pak, iki? Ndeles. Ndeles betul. Kulon Ndeles. Ini ada yang 3 jari, 4 jari, kemarin ada yang 6 jari, Pak, ya. Jari. Itu luar biasa. Sayangnya kita ndak sempet nyoting. Iki tuh kok diberot-berotke, Pak, tak shootinge ben jos, Pak. Oke, tak prepare dulu, Pak. Ya. Wes, selamat pokoknya, wes nganu aku banyak belajar karo jenengan aku iki, Pak. Wah, wes jan. Kita kene wae aku. Sing ge meriah-meriahan yang tidak bisa saya tiru dari Mas Tri, peralatan sama perlengkapannya, Mas. Gitu. Aku ra duwe gitu ku ngonoan. Oke, kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. Ada khilaf, ada salah, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita selalu berdoa yang terbaik buat Anda-anda semua. See you again, see you next time. Bye-bye.